adiyuswa. Sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Paing 17 Oktober 2020 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak abdining Gusti, abdining Gusti. Lukas 17 ayat 11b. Aku kabeh iki abdi-abdi kang tanpa guna, amarga mung nglakoni apa kang padha kudu dak tindakake. Para adiyuswa, tembung abdi ngemu teges sakdermi batur nglampahi ayahan peparingipun bendoro. Kamangka kita punika sinebat abdinipun Gusti, titahipun Gusti, lan ugi sinebat peladosanipun Gusti. Minangka abdi, kita kedah nuhoni dawuhipun bendoro kita inggih menika Gusti Allah piyambak. Bab punika ketingal ing Lukas 17, kita punika abdinipun bendoro, kita nuhoni dawuhipun bendoro, kedah manut kalian bendoro. Amargi bendoro punika sampun paring tebusan kangge gesangipun kita minangka abdinipun Gusti. Mila Lukas 17 ayat 11b nedahaken bilih kita abdi punika sampun nglampahi ayahan lan manut dhateng lurah kita inggih menika bendoro kita, lan kita munga aku kabeh iki abdi-abdi kang tanpa guna, amarga mung nglakoni apa kang padha kudu dak tindakake. Kanthi tembung sanes kita kedah mangertosi ayahan lan tanggel jawab kita minangka abdinipun Gusti. Para adiyuswa, gesang kita punika sejatosipun namung abdinipun Gusti. Kita punika namung sakdermi nglampahi ayahan lan nedahaken dhateng tiyang sanes pundiyata margi ingkang sejati. Minangka abdinipun Gusti, tamtu kita pitados bilih margi ingkang sejati, sejatining kayekten lan kauripan namung wonten ing Sang Kristus. Milanipun sedaya ingkang kita lampahi menika namung nuhoni dawuhipun Gusti, inggih menika kita menika nindakaken ayahan mawartosaken lan nedahaken agunging Sang Kristus ingkang dados juru wilujeng. Boten wonten ingkang saged kita gumunggungaken awit kita menika namung abdi lan kita sakdermi nglampahi menapa ingkang kedah kita lampahi. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut bilih kawula para adiyuswa lan sinten kemawon tiyang pitados punika abdi paduka, lan minangka abdi kawula kedah nuhoni dawuh paduka nindakaken menapa ta dawuh paduka ing sadengah kawontenan. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang ngandhi, paduka ingkang berkahi, paduka ugi ingkang ngreksa. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang ringkih raganipun karena sakit, karena yuswanipun kawula pitados menawi paduka mboten nikaaken, ananging paduka badhe maringi bagas kesarasan lumantar menapa lan sinten kemawon. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Edi Murstyo, warga GKJ Magelang ingkang mapan wonten ing pedurungan. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi langkung-langkung ing wekdal samangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang reksa lan paring kegiatan ingkang linuwih. Kawula pasrahaken para anak putu kawula ing pundiya papan, sae ingkang caket ingkang tebih saking griya ingkang wekdal samangke sinau
makarya gesang ing bali wismanipun kawula pitados anak putu kawula ing pundiya papan tansah rineksa binerkahan dening paduka malakepara paduka dadosaken anak putu kawula minangka abdi-abdi paduka ing pundiya papan. Kawula ugi masrahaken perkawis-perkawis kegayutan kalian Komisi Adi Yuswa ing Gereja Klasis Sinode Tabloid Adi Yuswa Wasito Adi lan menapa kemawon kangge para Adi Yuswa kawula pitados sedaya punika paduka kanthi paduka berkahi matemah para Adi Yuswa punika caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, Tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para Adi Yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah Jemuah Adi Yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.